Ngendut niku. Lah lahir ki lumrahe bayi nangis dhek lahir ura-ura. Ini terotak. Oh. Yo pisanane dikeki yo pemanasan ki yo sing cilik-cilik sik opo piye lho. Ha iki yo sitoke pisanan gedine ra umur. Wah iya. Lah kudune sampean bersyukur. Bersyukur pripun? Aku ki ngerahapi panjenengan nek rawuh bengi iki tak sugatake presiden sing ora gemen-gemen. Nggih. Ala tak dengne sing bocah lencir-lencir cilik-cilik. Ayo kuwi apa ya krese. Kurang bobot no. Iki sinden berbobot lho. Pirang bobotnya pirang kintal. Ayo pirang kintal ya Kris sampean. Ukure ora kintal, ukure ton. Oh iya. Apa ya dirayu petuk wong wedok kuwi. Wong lumrah jamae wong lanang petuk wong wedok wis ginaris. Nglayu pripun lho kahanan kados ngeten lho. Umpame jenengan mlaku mriko. Nah, mang mlaku aku nang burine. Lho, dikira kebong letong to. Piye ta? Nggih to. Sampe Aku letonge jenengan kebone. Kowe iki apik lho, kowe ngletongne awakmu ora apa-apa ning ngebukne kono. Ngawur. Ya paling ora rodok sangar titik badak, ngono rodok sangar. Badak lho. Dirayu to Mas dirayu. Nganggo. Aja sing cantik-cantik sing cilik-cilik dirayu. Sekali tempung kerayu. Nyapa kok iso ngusapi ngene? Sampeyan ngiler. Heeh, sampeyan ngiler. Sampeyan ngiler. Ngiler. Ih, tak balas kok. Ih. Kok iso ngiler dibalas? Lah piye? Aku arep balas jangkute ya ora gitu ta. Ayo. Hei. Aku to. Ora cetha kok ya. Lah nopo? Ya kudu janggut to kok ya. Janggut. Lah iya. Loh, ini kan ra tekan ta aku ya. Ayo. Maksudnya janggut sing ning pasuryan utawa rai. Ngono. Wong ki enek raine. Iki rai ngono lho. Masa gue Krisnia langsung dibetot mike. Mike langsung dibetot. Ora. Kudune dijawil, disawang raine, pasuryan utawa rai basane. Lah nggih. Niki kan nggih sami mawon. Apa? Niki nggih rai. Rai apa? Rai lok. Dadi saben wong itu demok ngono lho. Nah, ngene kan ya kita piye. Ngene ya. Apa? Yang apa? Mboten apa-apa. Nyapa. Jatuh kalung itu jatuh. Alah. Pasangkan dong, pasangkan. Manggone ngendi? Di sini pasangkan dong. Emang. Kenapa? Wingi ngene iki tak pasangke aku kleru. Ngopo? Malah bledosno. Yo asik. Moreken ormas aku jajal dirayu, jajal kaya ngopo lek mung rayu. Sembarang ngangge bawa sembarang. Krisnya karo bawa seweneng dhek angger petuk bawa ngono. Woi, dadah Mas bawa mrene ngono. Nah, sembarang manut sampean, dandang kula kenek, pangkur kenek. Kan ada dua sejoli. Sejoli? Kowe jone aku line ngono. Ya. Aku gede kamu li. Ayo cilik. Iki ketoke kowe ya demen wong wedok, ketoke kowe kok ya. Elek-elek ngene iki ya normal lho, Pak, rumasane. Kamu itu bagus loh. Ganteng loh kamu itu. Wis nek kira ono to, Mbak. Ngene apa? Upama kelakon sampean di bojo Krisnya iki mok tukokne apa? Sampeyan tukokne apa, Mas? Tukokne apa? Tak tukoke bego. Nyapa kok bego? Lah wite mawon gotong ora kuat kari bego. Lek arep ngajak di bego dikelawang ngono. Angger arep karonsih lho. Nonton ge bego. Heeh, di bego. Lah sing kok sakire kowe di bego